Wahyu Kamulyan Jati Panglimbang 5 menit dina Minggu Pahing tanggal 1 Maret taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 17 ayat 1 tekan ayat 9. Salah siji petilan cerita wayang Ki Dalang Hadi Sugito kang paling ndak senengi yaiku cerita Durna dadi celeng. Kacaritakake merga kepengin nggayuhake wahyu maneh Imandaya kanggo wong-wong Kurawa. Durna mbegal wahyu sing wis kanugrahake para dewa marang Raden Sedewa. Kaelokane lakon marga tumindak culikane mau Durna malih dadi celeng. Lah iki adegan sing banget nyenengake. Celeng Durna dietutake Bagong. Kanthi tumindake kang ndugal kewarisan, Bagong gawe paeka menawa Durna dipangan celeng. Sapa kang kepengin nyelametake Durna, celeng kudu digebuki. Mula neng endi-endi ketemu wong Kurawa, Durna celeng tansah dipiloro. Waosan dina iki manut panemuku uga nyritakake tumurune wahyu kamulyan marang umat manungsa kang kasalirani dening Gusti Yesus. Wahyu mau kawedhar ana prastawa Gusti Yesus kamulyakake ing Gunung Tabor. Ing prastawa kamulyan mau kagambarake arupa rasukan dalem kang sumunar mencorong gemebyar mblerengi. Dene rasa bungah gambira kanggonan wahyu kapratalikake dening rasul tetelu. Gusti, mendasainipun kita wonten papan menika. Pramila kersanipun kawula edegaken tigang kemah. Setunggal katur paduka, setunggal katur Nabi Musa, lan setunggal malih katur Nabi Elia. Sing dadi perkara yaiku menawa prastawa kamulyan Gunung Tabor iki dudu pungkasaning lakon. Iki nembe gegambaran mangarep kang kawedhar minangka paneguh mring Gusti Yesus kang bakal ngayati perutusan nebus dosa manungsa. Kanggo ketuk ing kahanan mulya, Gusti Yesus luwih dhisik kudu menyang Yerusalem ngayati kasangsaran enggo ketuk ing sedane. Ing dina katelu, panjenengane bakal wungu mulya saka seda. Mula, kamulyan dalem mau ora amung kagem diri pribadi wae, ananging kanggo umat manungsa kang percaya sarta asrah pitaya mring panjenengane. Sikap percaya lan asrah diri marang Gusti Yesus maujud ana tindak midhangetake panjenengane. Kanthi mengkono, sapa kang kepingin kanggonan wahyu kamulyan kudu midhangetake sabda, piwulang sarta dawuh-dawuh dalem. Sapa kang kepingin kanggonan wahyu kamulyan uga gelem ngestu padha dalem Sang Kristus. Kaya dene Gusti Yesus luwih dhisik nuladakake panandang tanpa sambat ngresula. Sapa wae kang kepingin kanggonan wahyu kamulyan uga ora kena nampik tekane panandang marga dadi wong becik minangka penderek-penderek dalem Sang Kristus. Para tresna pelem kinasih mangsa prapaskah satemene uga mangsa mligi kanggo mesu budi ngendhaleni diri saka godha rencana mrih ginayohe kamulyan urip bareng karo Gusti Yesus. Ing mangsa prapaskah kita kaelingake maneh mring tanggung jawab minangka wong Katolik kang saktemene wis padha nampa wahyu kamulyan. Amung wae marga kahanan urip isih ana donya, bisa wae wahyu kamulyan mau uncat saka para pendherek dalem Gusti sairing tumindak dosa kang ndadekake manungsa asipat celeng. Mula monggo tansaya digenturake anggone sembayang, anggone maneges kersaning Allah, sarta anggone tumindak becik dana weweh amrih rinegemi wahyu kamulyan jati. Suwawi sami munjuk kunjungan sedalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo asih kawula nyuwun nawit kekeran wahyu kamulyan ingkang kawedharing waosan dinten menika.
Mugi kawula saged dados penderek dalem saengga boten koncatan wahyu kamulyan dalem. Amin. Kunjungan dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.